Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in umur wal dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Terima kasih pada para pendengar saindenging jagat menika kanca-kanca kami di Nusantara maupun di luar Nusantara. Satu bangsa, satu umat. Marilah kita memahami kawruh ilmu, kawruh dari bukan suatu aliran agama. Kawruh ilmu menika mohon dipahami. Nggih menika suatu pangerten kawruh ilmu sanes aliran agama. Monggo dipahami. Sebab tembang macapat pun di erang-erangi teng Asmarandana. Asmarandana menika judule kawruhana sanak mami lan dandanggula nggih wonten. Nggih menika semutireng. Jadi monggo dipahami kata-kata Asmarandana, kawruh Asmarandana. Asmara tegese seneng. Dono iku danane Allah. Jadi kita dipun paringi dana saking Gusti Allah menika 3. Jasmani, rohani, nur ilahi. Dan iki kita kedah rasa seneng. Dimodali 3. Mula teng tembang Asmarandana judule kawruhana sanak mami. Monggo kita pahami. Kawruhana sanak mami urip tanpa pangertenan iku kurang utamane. Melok ampre prasasat wuta kasat mata tan uninga. Mula angupaya guru iku kang tuduhing marga. Teng Asmarandana macapat kawruhana sanak mami. Urip tanpa pangerten iku kurang utama. Sejatine kita pun nglampahi syariat agami, keyakinan, kepercayaan. Tapi ditambahi pangerten iku lebih utama. Jadi lebih utamane sanak mami urip tanpa pangertenan iku kurang utama. Melok persasat wuta mripat kita melihat tapi kaya dene wong wuta. Sebab orang ngerti gaib di mana letaknya dan di mana wujudnya. Jadi kaya dene mripat melok amper persasat wuta. Kaya dene wong wuta, orang ngerti. Kasat mata tan uninga. Berarti aku jane pun weruh setiap hari ketemu karo sifat gaib. Kasat mata kaya dene wis weruh, tapi tan uninga ora nyono. Ora nyana iku gaib. Dadi mula angupaya guru iku kang tuduhing marga. Dadi ibarate sering weruh tapi ora nyana iku kanggo tuduhing marga. Marganing urip kena diarani marganing pati. Sifat gaib niku. Mula angupaya guru berarti kon golek guru, tapi aja meguru. Nek meguru iku wong golek ilmu.
nek golek ilmu iku guron. Guron iku ibarate takokono maring wong sing ngerti. Nang ndi dodoke goib? Namanya guron. Bukan meguru, nek meguru kowe golek ilmu nek guron digurokna maring wong sing ngerti njaluk pituduh nang ndi dodoke maksude mekaten lek kawruhana sanak mami urip tanpa pangertenan iku kurang utama ibaté kurang sempurna ben wis ngelakoni sarengat agami ilmu-ilmu kejawan napa mawon tapi ditambahi pangerten men luwih utama dadi ora kaya dene wong buta kasat mata tan uninga sejatine aku wis weruh setiap hari karo sifat gaib tan uninga ora nyono mula ngupaya guru aja meguru tapi guron maka ketemu karo sifat gaib insyaallah jadi kita monggo lah kita namung jangkepi ilmu pangerten men luwih utama uripe nang alam donya sebab iku marganing urip kita duwe dalan nganggo sifat-sifat gaib sing bisa entuk petunjuk entuk hidayah niki teng Asmarandana kawruhana sanak mami lah kaping kalih niki dandang gula yaiku pralambang sing manis tapi bagi wong-wong sing tesi teng sarengan dereng dugi maring hakikat dierang-erangi dandang gula semut ireng anak-anak sapi boten onten semut manak sapi kondera sapi sing sabar kebo bongkang nyabrang kali Bengawan lah sifatnya kebo kok bisa nyabrang kali Bengawan banyu sing mamplak-mamplak dadi ibarate kawruh ngelmu gaib iki dudu dununge nang wong pinter kebo iku ibarate wong bodho kaya kebo bisa nyabrang banyu mamplak-mamplak beberan kasunyatan tembung-tembung bisa ngerti kedunungan gaib dadi nek sifatullah sing jere gaib ke orang mesti wong sing kanggonan wong pinter bukan wong pinter juga kedunungan bodoh kaya kepo ya kedunungan soale sing kanggo bukti iki bukan telinga bukan dari hasil dari telinga dari mata bodoh kalau bisa melihat iku sing jenenge kebobongkan nyabrang kali Bengawan keong gondang jamprak sungute ibarate wis dadi wong tua wis akeh omonge wis jamprak sungute ibarate dadi wong tua wis akeh uyahe akeh tembung-tembung sing wigati kanggo sang tua ibadah ilmu-ilmu apa bae wis mumpuni keong gondang jamprak sungute tapi timun wuku ginotong bolu tetep arep padha mati kaya dene dipocong kaya timun digotong sikil bolu mau mati kan kebanyakan digotong sikil bolu timun wuku ginotong bolu Surabaya geger kepati-pati dadi sira panjenengan
Kuwi arep geger. Tapi geger mati. Geger mati. Oyak-oyak macan cinandak diwadahi bumbung. Lah gandeng arep kenang pati, geger pati. Konde oyak-oyak macan, ya goleki wacan. Ilmu-ilmu sing kanggo sangu maring mati. Macan bisa diarani kiai bisa. Kowe nang anak kiai. Kiai macan diarani kiai ora apa-apa. Kursan evo. Dadi gandeng arep ana geger mati kon padha ngoyak-oyak macan maring para ulama utawa para kiai. Ora apa-apa. Cinandak diwade bumbung tapi hasilnya bumbung uang telinga. Hasil yang baik masuk dalam telinga tengah, masuk ke hati. Yang jelek dibuang telinga kiri. Jadi golek ilmu iku padahe bumbung uang kuping. Bukan marifat. Alon-alon Kartosuro. Sira kon sing alon pikirane. Gajah Mada cinancang wit cidaguri. Gajah kan gede wibawane, gede segala-galane wong-wong pandai ilmu, pandai sarengat, pandai agama, gede wibawane, gede. Tapi dikencang wit cidaguri. Nek woh ditegor, kaya dene gajah dikencang wit gedang. Kenapa kuat? Dungkar. Patine cineker ngayam. Dadi nemoni pati kaya korean ngayam, pati enggak baik, pati enggak sempurna. Pati kabangan, pati nista, pati apes ing bilai. Karena wong ngaji hasilnya telinga, bukan mripat. Tapi nek ilmu hasilnya apa? Wadahnya mripat. Tahu sifat gaib. Maka saya memberi tambahan lah, kasihan pada orang-orang yang berilmu dalam syariat. Mbok kaya jene gajah dikencang nang wit gedang. Dungkar. Enggak kuat. Lebih baiknya ya kita mencari ilmu syariat agama ditambah ilmu. Men kuat sebab men menangi pati aja pati kaya cineker ngayam. Maksud kan? Kasihan lah. Di akhir-akhir zaman sekarang banyak orang berilmu tapi ora gudul ngelmu. Mbok kaya gajah cinancang wit cidaguri, patine cineker ngayam. Jadi kita ambil sekang tembang Asmarandana, Dandanggula, bukan macapat. Bukan buatan saya, bukan reka saya enggak. Semutireng, bacalah dari awal sampai akhir. Kan jelas bahwa kue ngarang-arangi wong sing nembe teng sarengat. Lagi seneng-senenge ilmu, ya digutulaken maring ilmu. Dadi oyo dene gajah tapi ora dikencang nang wit cidaguri sebab nek ngaji hasil ngaji para ulama dan para kiai ya apa yang menerima telinga. Jadi dari telinga bukan mata.
Jadi monggolah saya mengajak para saudara tidak akan meremehkan iman kamu, tidak akan menjelekkan segala ilmu-ilmu yang kamu sudah dicari selama hidup. Di akhir zaman tinggal satu lagi, zaman akhir. Kan belum kita menangi. Sebelum kita mencapai zaman akhir, lembah di akhir zaman, ya dijangkeping ilmu. Sebab didandang gula semut ireng. Asmarandana kawruhono sanak mami. Kan sudah jelas kita dierang-erangi nang tembang macapat. Jadi kita tidak akan mengganggu iman saudara, tidak akan merusak ilmu-ilmu panjenengan apa yang dicari. Sebab segala ilmu itu membutuhkan jangkep ya ilmu setiap manusia, entah alian apa saja, punya ilmu, punya nur. Jadi marilah disampaikan mengerti sifat nur. Jadi jangan hanya ngaji saja, nanti ya hasilnya hanya telinga. Mbok kaya gajah dinancang wididaguri, patine cineker ngayam. Enggak baik. Enggak sempurna. Bisa mati yang sempurna ya kuwi manunggale kawula Gusti. Aku weruh iku weruh aku. Tapi disarengan ilmu-ilmu apa saja nembe ngawula Gusti. Nembe iku weruh aku durung weruh iku. Maksudnya begitu. Salah paham lah. Saya mengajak bukan merusak ilmu-ilmu saudara, tidak mengganggu iman saudara. Mohonlah supaya kita hidup di akhir zaman merasa tenang. Jadi kita bisa menjauhkan, bukannya kita menolak penyakit, seolah-olah jauh. Jadi seolah itu sehat terus enggak kena penyakit, bukan saya menolak penyakit, bukan. Panjang umur ya bukan kita pasti panjang umur, seolah-olah Allah hesi murah kita hidupnya, seolah-olah bisa ngomong anak putu lan buyut. Jadi jangan salah paham. Oh, kalau punya ilmu itu berarti kita atau syukur sakit atau apa sih bilai. Berarti bukan menolak. Jadi kita seolah-olah soal penyakit itu seolah-olah jauh. Ya kena, semua manusia kena penyakit. Tapi kan seolah umpamanya penyakit, ya seolah penyakitnya ringan lah. Tuh kalau yang sudah pakai ilmu-ilmu itu, ilmu goib. Jadi tahu sifat goib yang mewujud di badan kita, untuk hidayah, untuk abinallohnya dari Allah ke saya, kita hanya membuktikan dan dijalankan setiap saat setelah kita mengerti sifat goib. Jadi dierang-erangi asmarandana, yaitu bagi-bagi wong sing dalam sarengat tapi belum masuk hakikat. Dierang-erangi semut ireng. Semut ireng anak-anak sapi, bukan semut anak sapi, kondera sapi sing alon pikirannya. Tuh sudah dierang-erangi kebobongkan. Jadi dununge ilmu bukan hanya orang pandai. Lain daripada ilmu sarengat-sarengat pendidikan agama. Nek orang pandai enggak mungkin tahu goib, harus dilakoni ayat-ayat yang baik, tasawufnya, surah yang baik. Allah harus apal belar-belar maring ayat-ayat. Tapi nek ilmu bodoh kaya kebo tetep bisa kedunungan goib.
buta jatahnya orang pandai saja, bukan. Kalau ilmu lain. Orang bodoh nggak mungkin sampai ma'rifatullah, nggak mungkin. Sampai hakikat ma'rifat nggak mungkin kalau pakai ilmu pendidikan agama. Tapi kalau ilmu jatah dari Allah yang akan keturunan sifat goib, bisa terjadi orang bodoh, orang pandai. Daerah-daerah nang iler-iler, bocah pangon penekno blimbing kuwe. Bocah pangon kan wong bukan sembarangan bocah bocah bodoh lah. Bocah pangon, tapi bisa menek blimbing kuwe. Ya bagus, sama saja semut ireng, dereng-erang. Mbok kaya gajah dikencang wit sidagori, woh tegor. Woh ditegor, ya wit gedang, gajah dikencang lang wit gedang, ya dungkar. Patine cineker ngayam. Mbok melasi wis berilmu sarengat agama. Temandang nemu pati nista. Koyo cineker ngayam. Pati kabangan, pati manumpang, pati manusup, pati malayang, ora bisa mati manunggal. Paham? Ya saya tidak panjang lebar. Ya kita sebagian ya penjelasan video yang sudah kita tayangkan. Ya kita hanya ngajak eling kenelingan kawruh ngilmu bukan aliran agama. Kawruh ngakal nganti weruh ilmu kabeh manusia kedunungan ilmu, ya kuwi kedunungan nur. Ya mohon maaf bila ada kata-kata kita kurang baik, kita mohon maaf sebesar-besarnya. Marilah kita bersama-sama memahami ilmu. Khairul taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.